Setya budal anite kuda pinaka pangarsaning praja Wirapati Wiratantapa pacabare sarsala maksana kadyamena katampa ing jala siyaga ambangun bangsa mahayu ayuning bangsa tata tata paraga turangga sakti Setya budal anite kuda pinaka pangarsaning praja Wirapati Wiratantapa pacabare sarsala maksana kadyamena katampa ing jala siyaga ambangun praja mahayu ayune bangsa ayo coba budal kocap kacarita duk nalika semono ing puncaking wukir ana padukuhan kang edi pinastan padukuhan Manggung lineksa dening para punden ing kono tuwuh tirtaweni kinaran sendang kali kedhur lineksa dening Nyai Tunjung Sari ungling gending laras gong Kiai Jenggot amimbuhi swasana kang endah gumelaring tetanduran ijo royo-royo anuduhake padukuhan Manggung gemah ripah loh jinawi tata tentrem kerta raharja datan udan uga datan angin dumadaan tumeka rondo kang bengis pindaning watak iblis kang manitis ngamuk kadya banteng ketaton ajur mumur dadi lebur sinabet sabet jroning wardaya mulat kahanan tansaya gegirisi pinasti pesti saking kersaning Gusti tuwuh satriya muda kusumaning bangsa ingkang bangkit wani handhepani bumi pertiwi ontaping rasa nedya lundung sengkala gumbreget hambrat gladen ulah kridaning aprang gregeting tekad rawe-rawe rantas malang-alang putung kanthi pangucap Suradila Jaya diningrat lebur dening pangastuti jurit Joko kapiarsa swarane pone Rama ing saputra
Para
iya ya iya Batu, oh jangan
ngebut aja ngebut awang wae nangake adane panjeriting turangga ngesti ngarkata eka Raja layu sepi
maju sapa lawanira yen sira ukir sayekti aja gembe sapa wani maju mati mugi konco ing ngarsanta mreyang widi sampun tungkap paripurna tinapena ing kutha rencana kanthi kalih suking lebito dirhing sambikala Magya mulya sanuswantara sesanti jaya-jaya Dwi Parakura ayu ayu ayu
sampeyan aturi kundur endang larasati sampeyan aturi kundur sampun wonten mriki desa api sing padha dolanan larasati sampeyan aturi kundur Campur kalau wonten iki mesake padha dolanan endang larasati sampeyan aturi kondur endang larasati sampeyan aturi kondur sampeyan sampun dangu wonten mriki mesake sing padha dolanan aturi kondur